Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki agak nglumpuk ame cacah ngecas sendet. Dadi sendete iki saiki Darpong iki cara ibaratnya apa ya wis lagune wis gak masuk lagu zaman saiki ya. Lagune wis ora mengikuti, gak koplonan. Koplone koplo apa Mas Dak? Koplo lawas pisan. Koplo lawas dadine wis kalah. Karo lagu sing cek jeng jeng ngono iki. Dadi iki sementara wis piye iki? Klasikan e. Iki kudu powere di volumene digedhekno piye? Untir bass piye? Untir bass bos ngono. Iki gak iso wis mentok wis lagune. Enek dengi brodol tambahan saiki tok lagi. Cek nek sing nom ke jek iso ya, Mas. Dek nom kae didikane Sangkar Pasama kae, ning kae. Iki wis lumayan gak patek nemen, dek ingenane sing lagi tak goreng kene alah. Kuwi lagi ngerti wong mlakune koprol ping 100. Ngerti truk liwat iki salah lah gulung-gulung ning ngisor glesetan dek iki. Iki wis mulai mapan, ngerti truk barang wis ora apa-apa. Iki pesawat jet liwat dhuwure guyu lho ande. Jet lah dhuwure ngerti tok kene. Lah selamat siang Pak, malah dek ngomong ngono iki kentet sing iki. Iki kurungan gen apa Mas wi? SCS. Kurungan iki. BBM iki manuke Darpong sing jenenge ANP kalau biyen sing ilang. Iki biyen iki. Tapi terus dinggone kuwi manuk nom sing ka Bojonegoro. Manuk iki biyen loro, sitoke digawa kus. Kayane api wedok terus ketek mati lho ya. Tewas. No. Wih, kira. Wis. Sendet loro kae nggone rindang. Ki nom iki nek tuku kok Selandia Baru kondi RPC. Kondi nawi. Hah? Kondi? Kok dolan. Abu Dhabi. Kidulan ki akeh. Australia apa Antartika kok iso. Abu Dhabi. Oh, Abu Dhabi berarti. Tanggone ya. Tanggone Abu Dhabi. Lah ki Abu Hanifah. Nah, yes. Iki ya kurang metu karena ini hari Jumat wis nang omah iki. Nanti hari Jumatan, waktu Jumatan. Kapan sing nyicit oh pleci. Kayak pleci lah kiriman sing kurungane Mas Andrew malah kon luwih dawa. Metune mek luwih gedhe mek dhuwure ora. Ada jangkrik lho. Kotak kaya ada jangkrik. Kaya Kaya ada jangkrik iki lho, persis kene tak protes sama dhewe Pak Dian karo kuwi. Mas Andri tak kon botel rada dawa ngene iki kok malah dadine kaya ngono. Halah. Dunia tak sebar dan kelor, tibakno. Sing dijak ngomong anune tukang kurungane tibakno hohor ya. padahal kan ada jangkrik guri ilang ya. Kalau ada jangkrik kayak padha. Oke, iki pas kebetulan yang kene Adi tak ngetes kenari sing anakan kok gebel Di. Grayai bagian grayang-grayang biasa tukang grayai saweneng ya. Iki tes jengkel bro engko. Jadi kok gak enak, aku curiga hampir 1 bulan kok gak enak gerakan riwik blas. Gak enak riwikan blas. Darpong ki wis gak enak riwikan blas engko nek mau wedok ya engko terpaksa ya harus dicarikan barter. Gak enak riwikan blas ya. Turunane apik jane. Jane turunane apik. Soale nggone Darpong ki banter jebon Mas. Nggone Darpong ki kenceng. Lah iki lho, ki kurungan iki padha iki lho jare rindang. Persis to. Lho Mas Andrew, persis ada jangkrik lho. Ora enek dawane blas. Padha begini. Kok iso? Kotakane apa jenenge niki? Segi 4 sama sisi ini apa, Bu? Bujur sangkar Kubus kotak. Bujur sangkar. Malah ra enek dawane blas. Lho iki. Apa iki? Tes. Aku ingenane wis kudu yakin wedok. Luna Maya tibane. Lagi dikete motone ketok edok to iki. Nek iki ketok iki ndelok wajahe ayu. Oh. Delok motone ketok. Nek motone Wedok. Heh? Wedok iki. Oh, wedok, Beng. Siji wedok. Untuk meyakinkan aku, nah aku feelingku wedok. Karo kowe delok stoke. Panda. Ini juga wedok. Kayane ya. Delok mripate lho. Iki ngaki-ngaki tok soalé, Beng.
Ketoke gak enak penampakan blas ya. Bro. Nah, jadi ki dites bro ini jengkolnya cuwilik pene gak metu blas lho, ora enek ngaceng-ngacengi blas lho. Nah, iki Gak enek jenol iki edok nek iki, Bang. Dadi iki edok lagi. Jan beti lagi kok. Bodine kan. Aku ana. Ane gede-gede jane, apa bodine gede-gede. Kayak ngono Pak Ane ya. Napa? Pakane apa? Pak sok mangkung Pak. Lah edok lho, Mas. Tapi bodine gede-gede jane ya. Jadi iki yang kemarin oleh di tuku Mbak Vina terus kan kayak naku ternyata betina semua Mbak Vina. Iki yo ngopeni tok wedok niku malah Mangan sepur. mangane kok sepur Mbak Vina niku gak ada bunyinya. Wis mending ki ditukar. Engko rencana tak ijol-ijolno golek ijolan lanang wis. Ki ibaratnya nek digawe ternakan ki ya lumayan ki. Bodine apa Mas bodine? Inji ya Mas. Singkring. Bodi lumayan. Ibaratnya foto model lah. Ya. Cantik lho iki, mau foto model lho kelasnya. Lho, warnane star blue. Star blue karo putih. Grejo semi Romeo. Ya panda. Enak star blue-ne, iki mlebune panda. Engko nek nang pasaran piro regane panda? Iya. Mending iki ae dijol. Ono iki panda, iki Rasane mlengkunge sing iki ijo botol. Lanangmu anu siap nggo gitik iki, Mas. lagi umur piro to lagi 2 bulan. Oh, bulan. persiapan. Persiapan. Wedok ya. Beti lapea. Berarti semua gem ya toh. Terus dijol lanang. Soalnya sing aku curigai apa? Nggone Darpong kuwi terus ngrecek Mas, ngriweke. Ayo, ngejar pas yang paling dekai to. Heeh, awake cilik. Ngreceke jelas genah. Nek pertama lho yang ngetik kenari lanang edol mripate. Mripate ketok Mripate ki nek kencang karo cucuk kuwi lanang. Tapi nek ning dhuwur cucuk edok. Oke. Selain lho. Cengal edok. Nek tengel. Kowe pasti nek di kuwi sebul pane. pane ndelep-delep ya. Lah iya. Ora enak cenge blas e. Kireng apa to kireng? Hidro koko apa iki? Hero. Lah ya hidro koko kita kireng iki. Makan ring dimen kok. Dan iki pik. Jadi semua bro, wis wedok kabeh gam. Terus engko tak golekno ijolane. Iki sing pandar apa lah. Engko misale digawe ijolane cacah ben dinek digawe indukan ya to. Ya ngono paling supaya anak-anak. Paling cukup anakan. Soale sing lu piye sih? nemen no iki. Iki paling 2,5 sasi nek 3 sasi ya umure. Sasi. Iki yang bisa lengon anu, iki cukup anake. Jago haji apa piye ngono. Jadi lanang. Soalnya iki butuh masteran. Nang kene iki butuh bunyi-bunyian. Nyebutnya nyetok. Nek nyit ngono tok nyit ngek. Buntute barang kan ketok nek itu. Nyit. Wes iki jelas 100% beti. Beti. Iki yo beti. Jane nek aku butuh iki jane langsung kenari sing muni. Nek muni kan langsung kena nggo menen-nen no. Iya. Nek sing ngriwik-ngriwik barang kesowen kudu masteri barang ya to. Heeh. Masteri kesowen. Wes, balikno Mas. Wes jelas wedok. Hari ini kepastian bahwa 2 ekor dari gembeng jengkel wedok kabeh. RPM, Sike Republik Cendet, wis tak kelantangin ah. Ben rada anu kae. Rada enek gregete. Dadi kelantang. Ono. Mana notok ning sor. Pira kok manek. Gantangan molak-malik. Molak-malik biasa manut nom kok ora oleh molak-malik iki lho. Manek notok isine. Jadi ya sekian wis ini kegiatan kita Jumat sebelum kita Jumatan, yes jam 11 lebih 10 menit wis
udah persiapan Jumatan meh malah diri kesi kita berangkat Jumatan. Oke, terima kasih semuanya yang menonton vlogku di hari ini. Pokoknya tetap semangat, apapun hobimu cintai dan tekuni ya. Wis kabeh hobi termasuk yo gawe hiburan di tengah apapun pekerjaanmu yang jelas cintai dan tekuni. Ngono ae. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.